Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sudah sampai di Madiun, Bos. Tempat acaranya Nopek-nopekan Stand Up Comedy 2000 menjadi dewasa. Jadi aku wis teko karo kawan karo Pak Didi. Mau ya yo. Golek permen. Nah, aku harus golek permen karo Banyu, Bro. Tapi gak enak sekitar sini enggak ada apa iki permen karo Banyu. Enggak mau lali nih perjalanan, tapi wis kadung terpaksa wis kadung teko kene yo. Biyen akhirnya yo. Yes. Mau aku ketemu Andi karo Putri barang, tapi tak video. Mau tak kok tak lebokno ning ngene. Oke. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dang, puternya disebut dang. Put. Dang toh. Ya, ngono lho. Si Endelia le, ki Endelia Putri dan Andi pasangan serasi 2024. Nih di pang aku arep tuku permen rene. Kowe tuku mangan aku arep golek permen nih karo Banyu. Nih ndi iki? Kembangku. Beng. Beng. Wah, Pak Di duwe fan nih. Wah, ketemu fan bro, Pak Didi bro, keren. Oke. Ngeri mas. Mas Akil. Kita mas apa? Mas Alek, karena Mas Akil bro. Oke, Mas Triana Munawar. Ada Didik Kembeng bro, yang kebenet. Masa parkir seminggu. Beng. Dari ini tak tekon. Masa ke Bennett. Wae kok iso ke Bennett iki piye to critane dadi to? Doyok lo ceri. Yo ceritamu elek yo. Ngene gak masuk. Yo to. Iki tukang lincep-lincep iki mesti. Kok pinter men tukang lincep-lincep. Darpa mangan. Oke. Wih. Mbak Rasi. Masa parkir seminggu. Ras. Yo lho. Ras, masa parkir seminggu. Parkir gak nek diomong bojone yang ngene. Lah wi lho. Seneni ros. Wong diomong kon ngedit lho malah lawaran. Jan gumun nang. Tapi dai pas karo aku. Malah api. Kembang wong jero rasa nggae tiket ora langsung mlebu kok. All in untuk semesta men. Ayo. Wis di beres seminggu. Kowe amuk dhewe sing beres seminggu. Ya karo aku iki lah. Kok iso aku to? Gak iso. Wis takon ngedit. Ora wis aku kok Mas Andi wis tak omong. Piye? Di upload. Kan tak WA anu nang sik. Edit to. Peduli ndek tresno kowe. Jan gumun padahal wis tak omongi ngono. Mlindi wis saiki rai. Ora nyapet aku mlindi opo to? Mlindi. Mlindi lah ngapet ini lho. Mlindi. Ya video ngene tekan lap-lap ae. Nah ini Rian, Bro. Tambah nih. Tambah terus lho. Kulot lho, terus ya. Oke bos, ki arep mlebu ning anu Isnayan. Mlebu. Oke. Asoy rahat. Ora tenan, ora tenan. Ketemu aku ya, Andi ya. Aku antuk sinep ketemu. Sinep ketemu. Piye, Mas? Rahange pet anu ambrol tenan. Asoy, Bro. Ki lho. Betul. Iya, sini di. Grup sapa? Karo kula. Gila. Kok apa tak kan nyoteng apa tak kan nyoteng apa tak? Salah lah apa iki kok. Oke, bos. Aman. Oke lah, Mas. Nggih. Fan. Kucing jebuk kayak mbak Turi Putri wong kayak tapi bu wes anu brong
Oke, oke. Wong di? Ayo, sudah ora. Ayo nang ana yo, nang mana? Ayo. Dan lanjut nang ndi kok sok? Ngebok rekam ngono lho. Lah, ayo nang ndi kok ayo. Ayo. Oke, ada supak, Bro. Supak tidak tahu dia di sana, Bro, supak. Oke, Bro, kita akan segera pulang. Karena teman-teman sudah mengajak kita pulang, kita harus pulang. Nang ndi iki? Gimana kita? Kontaknya jeruk jok, jeruk tas. Kontaknya jeruk tas. Memang maning kono lo. Nindi. Nindi kono sengono. Oke, kita cari makan dulu bos. Habis ini pulang. Baju ini kita buat beli dulu. Jadi? Kita ngaruh ya. Menunggu kereta api. Kita di sebelah baratnya stasiun Madiun. Aku guyu iso ngantek. Ah, kewet teng kusen. Daya kowe anggere guyu nemeti mepet nggon gulu kowe mesti. Mantap budek aku niku. Wae kowe gulu kekel nonor. Kekelan tenan. Guyu kabeh kok. Guyu yo ngene kata aku. Lah iya. Aku long yo netes atik ngono. Maktrit kok ngempet ah. Ngempet. Ngempet guyu aku. Maktrit nah tak empet gak kena bengok ae yang ge. Ora sampe ngadeg aku. Saking gak kuate ngempet. Lucu. Lucu. Apa ge? Apa ya paling yo anu rem angin no. Kok tulit tulit atatan kaitan Pak Kidul kaitan Pak Kulon ke Kulon kota kaitan kaitan berarti ke stasiunnya iya tahu wis jaman dhisik lho pelintasan iki jaman dhisik ngono kuwi ya. Modele. Iya. Kuwi lho pintu anu lho, tukang nyegati pintu kuwi lho. Tutup pintu kuwi lho. Oh, iki lho. Oh, kok kula nur. Purwalon. Kok kula ya wis arep mandeg kok piye to iki? Reme kuwi gak iso dadak. Reme ya rada anu. Gak iso. Gak iso iki. Gak iso ndak. Setok saiki. AC kating trentel ngisor ya buat AC tok. Gak iso mumet nganti semur pelaku. Aku iya. Masa mumet. Klemun-klemun. Lah dawa lho sepur iki. Ndak ya sepure Pak Jono ya tenan.